Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur, muga-muga kabeh tansah sehat lan lancar rejekine. Dulur-dulur sing lagi nang luar kota utawa nang luar pulau utawa nang luar negeri lan kangen karo darahe, khususe Kediri lan sekitarnya, muga-muga ndang oleh kesempatan balik utawa pulang kampung ging lepas kangen karo tanah kelahiran lan keluarga. Iki aku lagi nenggone Jalan Ahmad Dahlan dulur-dulur, Kelurahan Ngampel, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Lah dulur-dulur arepe tak jak neng Kali Brantas, kali kang terkenal banget amergo kreatife wong Kediri. Kali Brantas sing neng kutha-kutha liya mung koyok kali wae, neng kutha Kediri Kali Brantas akeh fungsine. Dadi saliyane sebagai kali uga kanggo taman wisata rekreasi. Kaya apa? Dulur-dulur, aja ninggalne channel iki. Tetep ditonton sampai entek. Iki dulur-dulur tak jak liwat dalan sing jarang banget tak liwati amarga ya nyepit-nyepit. Ning pemandangane apik banget lan buedo. Kaya apa? Yen dulur-dulur durung ngerti, iki aku neng Kelurahan Mojoroto. Mojoroto kuwi salah siji kecamatan wilayah ing Kutha Kediri. Tepate wilayah Kota Barat. Ya sing diarani Kota Barat iku kulon Kali Brantas. Kaya ngene iki dulur-dulur, jan nyepit-nyepit banget. Sing salah ngene iki sing bangun-bangun utawa sing liwat sing salah aku dhewe ra ngerti. Iki pos kamling dulur-dulur, kaya ngene iki apike. Lah ngarep grumbul-grumbul kuwi ereng-ereng utawa bantaran utawa andil saka Kali Brantas dulur-dulur. Wilayah Kecamatan Mojoroto. Pas iki neng Kelurahan Mojoroto. Nginguk bocah-bocah dolanan babalan nek lapangan dulur-dulur. Lanjut. Kaya ngene iki ora ngira yen wilayah kota seenek sing rasa-rasane kaya desa. Dadi wong kutha yen gelem mlaku-mlaku kene kuwi rasane kaya nek desa banget. Apa sebabe wit-witan ijo isih akeh ngiwonengen. Malah enek sing grumbul banget kaya ning alas contone ngarep iki. Dadi sing sisih kiwa iku bantaran utawa andil Kali Brantas. Lah kanan jalan iku perkampungan wilayah Kelurahan Mojoroto. Lah ning bantaran Kali Brantas iki akeh warung utawa istilahe sing kekinian kafe. Mulai saka kafe sing muk cilik nyuplik muk dasar gawe rombong utawa kaki lima sampai sing wis paten areane gede banget ono sanadyan ya mung kelas bantaran Kali Brantas. Contone ngarep iki. Iki cukup gede dulur-dulur. Tempat parkire iso nampung welasan malah kira-kira puluhan sepeda motor. Yen gawe kafe utawa warung nang kene kuwi panggonane nomor 1 isis rimbun terus ana sesawangan bantaran Kali Brantas. Ning amarga pandemi 3 tahun akeh warung utawa kafe sing gulung tikar utawa akhirnya tutup
lan ra iso ngadeg maneh dulur-dulur. Contone sing tak duduhne iki mau, sebagian buka ya cilik-cilik sepi pengunjung ning sing cedhek karo jembatan Brawijaya iku ketoke iso bangkit lan rame maneh. Kaya apa ramene engko didelok keri-keri. Saiki aku arep penasaran dulur-dulur iki ana dalan mlebu mudun nang kali mbok menawa ana warung sing nyedeki kali kan luwih asik. Walah gak enek dulur-dulur, malah enek prau. Lah prau iki biyen nggih nambang pasir dulur-dulur, dadi prau nggih golek pasir utawa wedi secara manual. Lagi aku mudun mepet banget karo kali Brantas dulur-dulur. Lah seberang kae ketok putih-putih kantor gudang garam dulur-dulur sing nek jalan Mayor Bismo. Tulisane gigi gede abang dulur-dulur. Amarga ora ana apa-apa iki dulur-dulur takjak munggah maneh. Arepe takjak ndelok bantaran Kali Brantas sing saiki alih fungsi. Angel dalane wong pancen dalan trek. Muatan pasir sadurunge ning saiki wis dilarang dulur-dulur mergo nyebabno erosi. Ki aku wis bali jalan ban gedhe maneh dulur-dulur. Saiki takjak mlaku ngidul arah jembatan Brawijaya. Jadi kafe sing buka karo sing tutup kuwi imbang. Ora gedhe ora cilik. Yen wis kena naase ya kudu tutup. Ning sing sik iso bertahan ya buka sanajan ora pati rame. Wong jenenge usaha. Sak liyane faktor-faktor ekonomi lan sebagainya uga ana faktor keberuntungan. Lagi bakul-bakul sing mung kaki lima dulur-dulur. Lah, kaya ngene iki ora duwe payon, dadi malah pelanggane kuwi dibebene kloso nek pinggiran Kali Brantas utawa neng bantaran. Kaya apa keadaane, ayo diinceng. Dadi saya nyedeki jembatan Brawijaya utawa saya nyedeki dalan gede utawa saya nyedeki pusat kutha Kediri saya rame lan ya mesti bae ngono iku wajar. Ya aku iki arep mandek nang kene sedilut arep nyukuk gambar-gambar lah. Ngarep kae ana kafe Bandar Latte dulur-dulur, kafe unik, modern, bentuke kaya prau. Lan dilalah lokasine neng bantaran Kali Brantas. Iku wis termasuk salah sijining daya tarik. Lagi tulisan jembatan Brawijaya dulur-dulur. Ki jam-jam para pegawai mulai saka pekerjaane. Uga jam-jam para siswa utawa bocah sekolah mulai saka sekolahan. Dadi lalu lintas ya cukup rame. Lagi dulur-dulur kondisi jembatan Brawijaya. Ki aku wis nek cedheke jembatan Brawijaya sisih kulon lan cukup gambare para wong-wongan sing lagi ngopi neng bantaran Kali Brantas. Neng tak elingne sing durung subscribe monggo enggal subscribe. Sahabat Toro sakmene dhisik. Wassalam.